masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir san. San. Santi Mulya Musur. Santai. Santai, tegese penonton ten mriki mirsani pagelaran Pak Ayok niku dengan santai. Santai niku artinya seneng bungah atine nggih to Pak. Mirsani pagelaran wayang kulit ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Pau. Wah, kudu iso ora. Tem. Ya, kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisi-ngisini. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Aslinya teman. Teman niku artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten